Ingkang setunggal menika Ibu Dwi Kurniawati, pesinden sing pernah kondang pada zamannya dulu. Oh, ngono ya. Bu Dwi Kurniawati sing sepuh. Oh, ngono ya. Kuwi mbiyen nalika dadi waranggana cilik isih SD. Tekane SMP pernah melanglang buana. Oh, ngono ah. Ya nderek almarhum Pak Mantep, ya nderek almarhum Pak Anom Surata. Panjenengane Bapak Sunaryo, ya Pak Surono, pokoknya dalang-dalang seluruh Jawa Timur lan Jawa Tengah wis nate didereki dening Bu Dwi Kurniawati. Oh, ngono iya. Dadi tau kondang pada zamannya, heeh. Saiki dadi tumpakane dalange. Oh, ngono iya, Iya, terus sing siji wis tidak asing lagi tumrap warga masyarakat di seluruh Indonesia. Ya. Pesinden sing lagi gencar-gencari lan kenceng-kencenge no. Oh, ngono ah. Lagi kondang-kondange cara kembang kuwi lagi mekrok-mekroke. Oh, ngono ya. Genduk Dimas Niken Salindri saka ing kota Kediri, Jawa Timur. Oh, ngono ya. Kepara ndengi entuk penghargaan nominasi penyanyi Jawa apa Ken? Dangdut. Oh ya, tadi apa nominasi apa? Ngomong. Mike di onane cekel kabeh mi. Nominasi Dangdut Solo Terambiar, Pak. Terambiar berarti terbanyak penontonnya gitu. Ya. Diraih oleh Dimas Niken Salindri dari Kediri, Jawa Timur. Mula tepuk tangan buat putra dari Jawa Timur, putra dari Kediri. Oh, ngono ya. Diakoni wong sak dunia. Heeh. Iki mau atiku wis kaya entek-entek ana. Ngopo? Iki mau genduk Niken ki sore mau wis video call utawa VCS kok VCS VC. Ya. Video call kuwi lho maksude. Oh, ngono video call, heeh. Video call karo mboke panggung kuwi sapa? Ya Bu Dwi Kurniawati ki nalika sore mau ki jek ning rumah sakit tangane diinpus. Ya heeh. Kena radang tenggorokan sing mergo kecapean, mergo kekeselan, heeh. Pripun to Bu, mengke kula saged bidal napa mboten? Ya heeh ya. Ning nyatane dengan sportivitas yang sangat tinggi bengi iki genduk Niken Salindri iso menghibur kabeh masyarakat ana ing Pagu Kediri kene no. Oh ngono ya. Walaupun ora bit awake ning disemangat-semangatke, nyatane kiprahe suarane dinteni wong sak lapangan sing akeh semene kae. Iki mujudake konsistene genduk Niken Salindri walaupun bagaimana situasi kondisi awake ora fit utawa awake lagi lara ya kudu menggadiri mergo nggondeli tembung saguh kuwi mau no. Oh ngono ya. Ya luar biasa ya bocah iki. Luar biasa. Jadi pancen nek nuwun sewu kena nggih pelajaran wong lanang-lanang. Iki ampuhe Niken Salindri cah Kediri iki. Kuwi tidak akan lepas dari doa orang tua. Oh, ngono ya. Suksese anak kuwi mesti saka dongane wong tuwa. Aku ngerti, aku percaya nalika genduk Niken Salindri kuwi ana kandhutane Mbak Wiwin utawa ibune Niken Salindri. Kuwi bapake Pak Degleng, Pak Supono. Kuwi ora kendhat nggone ndedonga, tahajud pendak bengi, poso Senin Kemis ora leren, nyuwun marang purbane Gusti Allah dadi anak sing hebat, anak sing kuncara, anak sing solehah. Lah ketika bojone utawa wong wedok ki meteng tuwek, wong lanang kuwi bojo lanang ya kudu melu tirakat men duweni anak iso moncer kaya Niken Salindri. Ki pengumuman nggo wong lanang-lanang kae nek pengen duwe anak sing sukses, anak sing hebat, kuwi nalika bojomu ki meteng tuwek, kuwi tirakatono poso Senin Kemis ora keri, tahajud ora keri. Lah ora bojone meteng tuwek malah ondolan. Dadi anak-anak wis angel diatur, angel ditata. Oh, ngono ya iya.
Mulai iki yang sangat luar biasa bengi iki nok. Ya sesuai karo kersaning para-para ingkang lenggah ana ing Dinas Kebudayaan dan Pariwisata Provinsi Jawa Timur ya yung tenan kok no acung jempol kanggo Dinas Kebudayaan dan Pariwisata Provinsi Jawa Timur ya yang mengadakan pentas periodik utawa gelaring budaya wayang kulit kuwi digelar ana ing Jawa Timur kuwi wis marambah makaping-kaping ping birang-birang ya iya. Becik ana ing Ponorogo, becik ana ing Madiun, becik ana ing Ngawi, ya. Malang keliling seluruh Jawa Timur dalam rangka pengembangan budaya. Mergo apa? Sing diarani perkembangan budaya utamane wayang kulit, kuwi pemerintah juga mempunyai peran yang sangat luar biasa dengan menggelar pagelaran wayang kulit kadidene bengi iki, ya. Jadi pemerintah kuwi mempunyai kewajiban untuk melestarikan budaya, tidak hanya gembar-gembor. Mari kita lestarikan budaya wayang kulit yang telah diakui oleh UNESCO, tidak hanya berbicara ning dinyatake dengan nanggap wayang. Lah iki sing iso menyikapi hanya provinsi Jawa Timur, Jawa Tengah ora ana, Jawa Barat ora ana, Jakarta ya ora ana pentas periodik yang keliling wayangan di setiap kota. Ini hanya yang dimiliki oleh Provinsi Jawa Timur. Mula tepuk tangan untuk Provinsi Jawa Timur yang hebat. Oh. Kaya ngono ya ya iki lho sing perlu diacungi jempol. Kebanggaan bagi saya dilahirkan di Kota Lahar, Blitar, Jawa Timur, sing dipercaya dening Dinas Kebudayaan dan Pariwisata Provinsi Jawa Timur. Wayangane puluhan kali. Wis ping pirang-pirang kene wayangan. Ya, Provinsi Kebudayaan Pariwisata bola bali wayangan. Alhamdulillah aku entuk jatah ya mek iki tok. Ngono ya. Bilek ora ana dawuh saka panjenengane Bapak Muhammad Sarmuji SE MSI saha panjenengane Cak Hadi utawa panjenengane Bapak Muhammad Hadi Setiawan anggota Komisi B DPRD Provinsi Jawa Timur tangih awake dhewe iso sowan nang Pagu Kediri nok. Ya mergo panjenengane memilih dalang adalah awake dhewe Dwi Jolaras Indonesia atau disingkat LDII. DLI lah ya. Oh ngono ya yang iya. Cak Hadi sing paring dawuh, dalange kudu kowe, lah disurung lawan panjenengane Sekjen Partai Golkar sing ana pusat Jakarta, panjenengane Bapak Muhammad Sarmuji SE MSI. Ya sing mau paring dawuh wayang harus dilestarikan. Ya pejabat-pejabat sing duweni rasa kepedulian terhadap wayang kulit kaya ngene iki sing perlu disengkuyung lan perlu didukung luar biasa. Oh ngono ya. Nyatane ndek wingi ning pusat Jakarta DPP Golkar ya wayangan. Wayangan dalange Ki Cahya Kuntadi. Sapa kuwi? Mbuh dalang kok ngendi aku ya ora kenal kuwi. Wong karo adine engko digilir. Taun iki amake dhewe dipapanke ana ing Bulu Pasar Pagu Kediri. Cahya Kuntadi ning pusat Jakarta. Taun ngarep digilir awake dhewe sing genti ning Jakarta, Cahya Kuntadi sing rene kuwi jenenge Adil. Oh ngono ya yang iya. Padha-padha lek tepung karo Pak Sarmuji. Lek ku tepung wis suwe kono. Ya. Saya karo Cak Hadi Setiawan iki lek ku kenal ya wis suwe mergo padha-padha lek ngabdi ana ngarsane pepundenku ana ing Kepuh Kertosana panjenengane Rama Widodo. Oh, panjenengane ya kepareng rawuh saha Bunda Yayu. Ket sore panjenengane rawuh ana ing kene mengestoni anggone pagelaran wayang bengi iki sehingga iso tingkas udane ora medun penonton bludak sing padha kepareng rawuh ngebaki lapangan Bulu Pasar. Oh, ngono ya. Ya ngestoke dawuh yen ngono. Ya. Kula matur sembah nuwun kagem Gubernur Jawa Timur yang telah memberikan peluang dan memberikan kesempatan kepada seniman-seniman asli Jawa Timur ya untuk menggelar budaya dan melestarikan budaya wayang kulit utamane. Oh ngono ya.